diputer bagai diputer menua edan bagai diputer bagai diputer menua edan. Kayaknya lagu ini ro rampung kok wis disenggak ya. Nah kae pemainnya sing beri dhewe isih nang Ora ketok. pojok ngarep e. Ora ketok. Ora ketok. Oh ya ora apa-apa. Sekarang kayak gini genep-genep kok. Oh oke genep-genep. Bagi lapangan. Oh, bagi lapangan. Ya lep. Hei. Cak lep. Su. Hei, Lep. Pak Surono. Oh, siapa? Aja siapa? Mau jenengane wae Surono kok. Oh iya. Aja siapa? Kayak Rohmat. Kayak Rahmat oh. Sekanan Rahmat, sekiri Surono. Surono. Rahmat dan Surono ngono ya Mas Iqbal. Heeh, betul. Hei. Sapa? Iki sapa? Kok tukang Sing iki siji? ngawur wae. Yanto. Ya. Arek gomi apa ora? Gomi apa ora? Halo, asa hidup dulu muni to. Ana bapak kaget. Tasih lagi iki lho, tasih lagi. Aku ya tetap ngerti nek lagu iki. Ya su. Ya su. No. No. Piye? Teloke no, lingo, bahasa menisu ngono ra lingo. Piye no? Malah. Piye. Piye? Lagune iki piye? Padang bulan. Bojo kuwi. Apa to? Sing susi-susi Oh. susi. Mas. Iki bote sapa to? Ibote Mas Royan karo Mas Bendo. Kok kaya ora kenal. Mane kowe pokoke. Kenal kok. Ning sampean sing ora kenal iki jane. Wis ngopi urung? Apa ngopi mau nyusul? Mas Royan. Yo, kae lho. Disusi remaja Anak Bapak Surono. Disusi remaja anak Bapak Kades. Apa? Bapak apa? Kades. Emang kowe kenal karo Bapak Kades jenenge sapa ae kok? Alah. Kowe met. Oh. Kades kene. Heeh. Kru aku. Kenal. Maksudnya Kenal. sementara. Iya. Kenal karo lurahe dhewe maksudnya. Iya, aku yo ragu men. Yo nek kowe rama itu aku met. Apa? Yo. Karena wis kenal suwe yo. Iya, wis tak embuh yo. Oh. Aku yo kelingan iki ning go budikat loro ngono lho. Wah iya makane Wis kuwi. tukang ngidrik pas nganti lali nang go katok. Sing isi apa? Apa mau udah udut. Apa iso dinggo tok. Ora. Iki lho raine. Met iki lho raine. Oh iya iki wong buji. I love you. Lap. Sapa sih? Lap. Kuwi sebelahmu iki kok peteng ngono iki kepiye kuwi? Bareng usah-usah luweng kok kepiye ngono kok. Ampun. Kok dadi ireng ngono. Wis yan ora di iya. Yo, Dikano sik lep, pemanasan sik lep. Oh, pemanasan. Apa? Uluk salam sik. Ah iya kok ulo salam sik iki acarane apa? Dong rengit. Gedung Ana rengit. tunggale aku ya dong rengit. Sapa? Piye, Pak? Iya, acarane nganten aku ngerti, Pak. Oh, acarane Acarane numpangke ndok. Kok numpangke ndok iki Ndoke kepiye sing iki? lanang. Numpangke endok. ndok. Wis ngono wae. Numpangke ndok apa? Ndi to ndoke? Yo, Lep. uluk salam sik. Numpangke ndok apa? Ndok gombyar. Ndok gombyar. Oh ndok gombyar ya wis ulo salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora ono sing Jawa kae lho. Ora ono sing Jawa. Kaya Pak Saiful kae lho. Iya. Gua Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Oh, jamaah. Iya. Weh. Weh. Yo alhamdulillah paringi lancar padang resto udan ngono lho. Ya Allah. Yo. Aku ki mau ora ngira lho, Pi. Apa? Apa? Penontonnya Apa? Texon mau. Heeh. Iki ono sing Kena nonton. ditung. Yo. Jun, Ning aku salut. kepiye? Doh kene Mas Rengga tetep Endi hadir. to? Yo kae lho. Endi? Kae. Ayo, Mas disepilke Mas Riga endi ayo. Kae lho. Endi Ya ayo. wes. Oh alah kae. Ya wes. Heeh. Mas Rengga ro kakung tetep Goblok hadir. arep ono kae lho bosane Oh ono iya, Mas Rengga, sing joget ngene lho. Hati durung lilo asik Kowe ngandeng wong liya. apa iki kesunyatan sing tak tampa Ya, Nggih, lagune Mas Rengga. Jangan lupa like, komen dan subscribe Apa? TikToknya Mas Rengga. Oh. Rengga tok. Mas Rengga tok. Mas Rengga. Yo. Iki Mas Bobi itu dodok kabeh iki. Piye su kok sasu-sasu wae. Nang dungrenge iki ahli sunah wal jamaah lho. Heeh, iki celane Ojo boy. sasu-sasu. Boy. Sak Boy to kuwi. boy, Bosok. kamu GWSM ya? Ah, ya wis. Yo, Wis ngono. lanjut ke sik yo. Yo. Pemanasan sik. Lanjut sik pemanasan lagune aku Apa? ngerti. Yo apa Cak? Ayo bro kanca. Salah. Oh salah apa? Pramila. Oh, Monggo. Oleh kuwi le. Ongko. Kuwi kegasian. Ayo Su. Ayo kowe Iki lho anak kowe. Kasihan. Ayo. Yo. Ayo wis. Ayo prakanca. Mas Royan, kowe kuncine to. Kuncine C. Say. Yo, wis say ya. Ayo prakanca. Kowe kuncine apa? Ayo cari jaluk say. Yo, terus ke yo Pi. Iya. Ayo prakanca. Rukune Islam yaiku lima. Sakat loro rukun kasiji. Biswa sira kalawan kaji. Rapi ya. Apa itu? Lep, bikin latihan pirang dino. Wis rampung. Rampung. Ora usah dicontoni wis tetep wis bel wong ana Raden Mas Unyil kok kepiye. Ha iya. Ha nek kelahiran lah yang isin-isinke. Nah, iya to. Oh, pengedange legend Satria Rimba ya. Pajak. Iya to, Bos? Lep, kangen ora ditabuh iki? Ning. Ning apa? Heeh. Oh, dodok. Ayo teko didodokke ya. Gedang radoyan. Ayo terus apa? Arek mlaku sik apa rada meneh? Ngelamu iku. Ayo. Jajal kayak mesti doli kalingu pasukane. Mesti ora latihan wongan. Kae. Lep.
Pasukane BJW ya cinguk lho iki. Krungu lagu ngelmu iku langsung cingak-cinguk. Alah, wingi ra latihan lewati wae Gus ngono jare. Apa? Ya arep-arepan. Heeh, dep-depan sirahe muka-mukane. Bal. Ai ketuane ndi? Ketuane monol. Iki sing irengke. Cemeng iki ta ya. Aku ora nyiapke. Siapke, Meng. Yo kae pasukane siapke sih. Meng, siapke, Meng. Oke. Aku meng ngono tok iki kepiye? Wajah wangai nalan ngawadon loro kelmo. Wajah wangai nalan ngawadon loro kelmo. Ojo lirene turun sabodomu. Ojo lirene turun sabodomu. Wes pokoke anak buah klub karo Cak Memet iki wis istimewa pokoke. Tambahi. Apa? Oh tambahi pisan ya, manut. Tambahi apa? Ya loloton, ya loloton, ya loloton. Mukul waton binaliman, alataku binaliman, binadu alal waton. Semeni aku arep kesaklep. Apa? Iki mangan apa? Jeji tenan. Oh iya. Kok Asep? Apa caklep? Terusuk. Oh jangan lupa like dan subscribe. Channel YouTube siapa kui? Joko Jerry channel. Soleh channel Magelang. Apa nih? Apa nih lab? And security cap. Rabbit. Oke. Jadi terus apa? Lagu. Lagu sih ya. Lagunya jalan apa? Apa? Gomik ki lho, gomik ki. Bil, Weni Egi. Lagu apa? Sik tak takon. Di Mas Rengga mau. Mas Rengga. Mas Rengga Request lagu apa Mas Rengga? Ahmad dan Medeni pitik. Apa? Mas Rengga njaluk
Apa? Widodari Swarga. Widodari Swargaku. Heeh. Oke, langsung dikasih. Sing piye to lagune aku ora ngerti ya. Donya pancen ora mongsa godhong jati. Kowe sing tak tresnani. Jiwa gitu. Sing kok malah jadi Kepesing. Kang saboto anyang galinti jajatoro. Jawa ngayu widodari swargaku. Apa lagi? Kepidat Walah kepidak. Oh, tak kira lu ngopo, jebul kepidak. Yo, Yo. widodari Swargaku. Langsung dikasih. Oke Mas Rega. Joget Mas Rega. Oke, joget Mas Oke. Rega. Terus montang manten rasaku saya kepaten. Rotan batin hatiku urung sumandeng. Aku coba wayanganku jebol gawe kelo hatiku. Tak lalete bicara hidup rekitekku.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ribut Mas Rengga masuk boten. Mas. Wah, masuk. Wah, keluarga pamit jayaan muga tambah sukses. Wah. Amin. Main tambah sedulurane yo. Amin. Lep. Rene lep, tandani lep. Heeh. Kowe makur pedo iku druwo kowe. Apa kowe? Kowe ki maju. Cuk. Kowe ki jengah. Apa Ngomong apa? Kanggo recall los. Yo wis. Lep. Di aku golek kan golek ngantene aku lep. Ngantene gek nang kamar. Apa? Numpange ndok. Yo ndoke wong ki gondal. Oke, kano spray. Yo muga-muga damel Mas nganten rombak nganten muga dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Aja tak takon sapa Apane? Hah? Nyatane sapa jenenge? Ngantene Tulkiem Rutukimah. Ngawur. Jenenge Ngawur pol iku. Saiki ditungake kanggo nganteni. Heeh. Ben sakinah mawaddah warahmah. Heeh. Ben langgeng le bebrayan. Heeh. Ben nek tepat duwe. Momongan. Yo, paling penak Jaman pengantin anyar. Tung tung tung. Tunggu kursi lampune kemebyar. Wayang acar wis padha mlebu kamar. Lanjutane kowe pating klekan. Pateng klekar wis nganti jam 7. Jam 7. Terus ngajak turu. Ngajak turu. Sing wedok terus mateni lampu. Mateni lampu. Sing lanang Terus guyang-guyu. Apa kuwi? Guyang guyu. Mas, apa? Kae bolone kok masuk medene jedore piye? Endi? Kuwi. Sing, ayo sing. Ayo sing. Enggak. Oh, yo. entek piro iki entek piro aja. Ini tempat orene oh. Tak kandhani. Lah ki wong ora ono lagune. Asalah ijo, asalah ijo. Hah? Nganten lanang nganten. Apa? Apa? Apa lagune apa? Lagune. Apa sih? Ngenteni dusin. Hah, ngenteni dise. Yo. Lep. Memet ngenteni dise. Iya. Yo, lagune apa sih iki? Lagu Raja apa? Hah? Oh. Ya Irfani non Terus kembang. Iya, aku ada dino lupa. Yo, sing lep. Lebar iki sing tenanan. Siji loro telu papat, siji Kok loro telu didelok papat. akeh kok yo. Papat pas ki. Heeh. Pas, wis pas. Ya Irfani ronce kaman. Wanine mobian kumilan. Ronce siro mengameko. Iturut gawe pangeran. Ya Irwandi ronce kaman. Pagi dia mobian kumilan. Ojo siro mega-mego. Iturut gawe pangeran. Monggo
madem ngarep kono. Kita pemuda se-Indonesia, Indonesia adalah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang mulia. Kami mencari ilmunya supaya kita bisa bekerja di dalam dunia dan akhiratnya. Dan kita masyarakat. Kita pemuda Indonesia, ingin kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang mulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa bekerja di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Bingung. Yo. 100. Pi, sok sing motoran rasa lanang-lanang lah. Napa to? Kok wadon-wadon ki wae lah. Ha kepiye teh? Kita pemuda kok. Jajal kepiye contoh sik. Contone. Tanyake ya. Oh. Tontoni kita Tontoni. pemuda. Ayo lap. Lap. Tontoni kita Mas. Contoh sik jajal Oke. kepiye? Heeh, tak nyanyani yo. Kowe dhewe to? Heeh, dhewe men dhewe. Dhewe bocah loro. Iki delok dhewe wae men dhewe. Loro iki. Hei, Apa? come here. Come here. Abang aku iki takon nyontoni sampean dhewe kok malah Zurlung Come mi. here kok rada mundur. Oh, rada. Lihat ke sini. Ya zurlung mi lihat yo. ke sini, ya. Zurlung mi ngono. Ya kuwi met. Kuwi Kalau beda. saya di- Mbak Zulmi dolanan bakmi. Come here. Huh. Lihat ke sini ngono. Kami here. Yo. Tek Ya yo. jajal ape joget dhewe. Ki pasukane rada mundur sih, rada mundur. Rada anu delok ya didelok ya. Deloke cak klep lenjengan. Didelok. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia kata kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang mulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa bekerja di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Kita Oh, ngono kuwi. Heeh. Iki kowe koncone di nganu Rofi seneng. Kepiye to? Saiki Riko. Oh, Met. Ayo jajal. Ayo, Mat. Oh. Praktekke. Ayo tes iki. Kita pemuda. Nah, kita pemuda. Ada rasa joget ya diplak foto ngono wae kan rasa Kowe leson bayaran. ngomongke popes aku. Kok pop es to? Apa to? Ayo mie ayam. Mie ayam. Kebab. Kebab. Ayo kita pemuda. Hei, kowe salah ngambung kebo. Endi? Kebo iki mangkat rene lho, Lat. Kae, ayo Endi? teko kae kebo kae. Endi wong endi? Oh, kae nang kono umpetan pi. Oh. Rawani ngetok yo camen yo. Oh. Oh. Yuk kita mau tayo. Yo kita pemuda. Oh, joget ke ayo. Aku aja. Aku sing nyanyi. Ya. Aku. Oh. Lap. Lap. Nek salah toko gebuk. Yo. Kae duduk jedor nang kono. Kae. Nah kuwi. Apa? Tutuk gua nggo saron kuwi, Bang. Ora ono. Ayo marep go duduk jedor kuwi kok. Ya wis. Parek go bende. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia apa kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang mulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita
saiki rada apik. Rada apik. Oh, wingi gek nang Banaran ra karuan. Karuan. Benar kan Ora sih, iso, hah? Benar kan sih. Kono kae, aduh. Iki sikile isih keketit. Jo, nah Ya, Mas Jo. terus apa iki? Jo, terusnya apa, Mas? Lebu kok. Apa? Eh, Ayo numpak jaran. numpak jaran. Heeh. Numpak mepet ya kena numpak. Ning anu iki lep jarane transparan. Yo. Dadi yo ming nggo selendang tok. Oh, nggo selendang. Heeh. Iki jarane transparan nek nggo selendang rada dugake ngono. Heeh, rada dugake. Ngono ya. Jaran goib. Nek sing kontrol. Nek sing kontrol. Heeh. Apa? Yo, dhewe bagian keri, Mas. Hah? Yo, anak Yo. bae, yo, nugas jaran. Para pamirsa sampun sami kala kula sakanca pati yo sugeng dalu sugeng mesani kesenian para wonten ing dalu niki para pamirsa sampun sami kala kula sakanca pati yo sugeng dalu sugeng mesani kesenian para wonten ing dalu niki rame tritane akone paparanya rama seneng rama seneng kabeh panjenengan
Dadi apa? Kita jiboke apa piye? Meneh Mario hae ora apa? Hah? Yuk, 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 yuk.